Anak kesayangan siapa? Aku. Ayo. Ibu. Nyake. Nyake. Ayo digoyang Sama siapa tadi nyake. ibunya? Campur sari Semuanya yang ada di sini ya. Joget semua ya. Saiki orang nganggo sesuk. Ayo masih. Keri. Ayo, kembang. Langsung seragian kan, Mas? Ini cantik banget panitianya. Sini, Bu. Ayo nyage. Ayo. Spesial buat Buddha-Buddha yang cantik-cantik. Ala kader. Awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Abang miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman dengan ini okanya ya. Monggo Bapak. Kleyang tak sawang besok ning ngepang. Siap kegancangan tak rindek saka kadowan sarewe ngoceh dheweke ngalih Monggo Bu ya joget muda lho iki. Joget semuanya ayo. Dangdung. Ibu-ibu awak tamu. Iki mbok dipenake ngono. Ning omah wis ora krasa. Anggoleki sing Joget, Bu, ayo. Biar anggonku goleki Ora krasa. esuk awan nganti wengi. Mandian nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang meco ning ngepang kancangan tak rindek saka kadowan sarawe goceh dheweke ngalih pencokan.
kekiwang liyan yen si podang ngandutut ati keprana ora mandro atiku sang saya dodro tak sanani sona pekat ulute Matur sembah nuwun. Sampun nggih Bu nggih, tasih wonten setunggal malih